Kok medeni nggih Mbak Lis sama nemuan kok kuburan. Lha aku siap mati. Kula mati niku jek wedi jere ngono. Lah kenapa kula kan nganu amal kula kirang kathah, kula tasik kathah dosa kula. Nah wis aku tambah dosa. Kan kula sanjang jenengan kejaman yang ngono yang mene sedak basin penting sampean setiap hari belajar ngendhalekno. Kula kandhani tak ngendhalekno lak pancet to akhire dunggahno maneh cek rada wedi. Tibakno aku emosi mbek bojo iki tibakno dosa. Gregeten mbek bojo iki ya dosa. Iki kan ngomongin jero. Sing lanang omongi rada nyengol-nyengol, sing wedok meneng ae, tapi ngendem iki lho. Rasane iki kaya wis bek dodo niki jenenge dosa. Ketoke makane dosa niki gak ketok, Pak. Dapat ketok lah enak nggih. Nek jero nek dosa njaba ketok, Pak, sampeyan wis gak usah salat. Gak usah poso. Wis nglakoni sing bejat-bejat niku mawon, niku wis ketok. Lah nek jero iki sing iso nilai Gusti Allah. Nek menungso gak iso masih wong ketoke mau meneng. Wong iku lho mau meneng. Gak tau ngomong ngomong, gak tau tapi ndek jerone sembarang kalir. Soalnya jere Mbak Lis kon ngempet. Lah ngempet akhirnya gak ngomong apa-apa gak bisa dikandani tapi jerone. Jadi Mbak Lis dikongkon ngendhalekno. Dikendhalekno tibakno sing jaba tok sing dikendhalekno. Jerone boten. Niku jenenge klebu dosa napa dosa batin. Jerene jenengan pengen dadi tiyang sing bertakwa napa mboten to hak jenenge? Pengen to. Jere awake dhewe setiap hari mbek Gusti Allah tinggalane Kanjeng Nabi niku napa to? Lak kon napa Pak Al-Qur'an. Al-Qur'an iki pinten juz? 30 juz. 30 juz ayate pinten iki yen sing eling ta mboten ayate 6.666. Terus surate pinten? Wes kan jadi kena butuhan lagi lali kabeh. Maksudnya ngeten lho, apa balik kok bahas ayat Quran, surat Quran, kabeh iki apa to dibahas? Maksudnya setiap surat, setiap ayat niki kabeh iki mbek Gusti Allah iki di step-step ngeten iki lho Pak. Niki enek critane dhewe-dhewe. Niki kabeh nek sampean rangkum 30 juz niki intine Gusti Allah kabeh bae nek surat Al-Baqarah, Ali Imran, Al-Anfal, Al-Ankabut, An-Nisa, pun Al-An'am sampai An-Nas niki intine nek siji-siji sampean dibuka siji-siji niki intine awake dhewe dikongkon bertakwa. Kuriku tok. Nah ciri-ciri wong sing bertakwa iki napa? Nomor setunggal Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Terus nek wong wis dadi wong sing bertakwa kabeh piye Mbak ciri-cirine wong sing bertakwa? Alladzina yunfiquna fis
wal kadhiminal ghaidh. Nomor kali wal afina 'anin nas. Siji wong sing seneng sedekah. Sedekah nek dibuah sampean iki bendina niki men sedekah apa dereng Pak? Sampun. Alhamdulillah. Sakniki pun medal bulan Muharram, cirine awake dhewe dikongkon sedekah teng kene yatim. Yatim enten kalih yatim hablum minallah, yatim hablum minannas. Intine kabeh iki awake dhewe aja lali jabone disantuni jerone ya disantuni. Jenenge di Fatihah yatim hablum minallah, yatim hablum minannas. Pun paham to seniku. Lah sampeyan nek wis sedekah berarti sampean wong sing mpun klebu, sampean ciri-cirine wong sing bertakwa. Terus nomor kali alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra'i. Nomor kali wal kadhiminal ghaidh. Lah niki bahas dosa pun niki nomor kali sing angel niki nomor kali nomor 3. Sampeyan bolak-balik dikongkon ngendhalekno hawa nafsu sing elek. Dik iki dosa niku napa to Pak? Dosa. Dosa niki lak sing ngaling-alingi jenenge wuta iki jenenge dosa. Wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sapa wong ndek donya ae wis wuta, apa maneh ning akhirat? Lah di dunia ae wis ora ketok apa-apa, di akhirat apa maneh? Berarti wa adallu sabila. Berarti dalane napa? Ya peteng dedet. Lah niki lek wong peteng niki jenenge tiyang napa, Pak? Dosa. Dek iki dosa niki napa? Sing merasa awake dhewe ning ati gak nyaman, wis niku mawon. Enek tanggane dirasani krungu dhewe mangkel liwat sret konangan awake ditenono ya iki ngomong iki merasa gak nyaman. Iki berarti jenengan dosa. Liwat tok lho Pak, sama liwat umese salah iki wonge. Ya salah iki wonge tapi sampean kok gak penak ya kok aku diomong. Sing merasa gak nyaman sinten? Sampean dhewe. Lah nyaman lapo mun dirasani kok melok ngamuk. Sing padahal sing dosa kudune wonge sampean dhewe gak nyaman. Berarti sampean ku ya jenenge dosa. Soale gak merasa. Iki lho Pak gak nyaman. Enek wong iku mang Mbak Yul mari tukaran Mbak Ika lok-lokan. Iki contoh ngaji niate padha apike. Ndek kene tok rada-rada gak nyaman sitoke ndingklu. Sitoke masih gak wani. Kok Mbak Yul masih Mbak Ika madhep rono. Ikan duduknya nek wong gak nyaman to. Lah, lagi ngaji ta. Lapor ini iki. Lagi jenenge gak merasa nyaman. Terus nomor loro, wong dosa niki was-was ing atine dhewe, was-was. Ngundang ini, aku tak budal ngundang diingin di kono nek karnaval. Oh nggih menika karnaval nggih, jenenge son horeg. Lho, Bu RT iki wis aktif jadi ndek gadungan. Berarti meneh Bu RT budal iki Pak Cito. Oh repot.
Absen berarti iki. Oh ya asal bocoran. Nah, Tapi ya boten tidak. kayak itu. Sandaran. Lah iki sampean antene liwat daerah Kepung. Sampean nyane dulu sampean. Lah nek kono jirene nek karnaval, dulu sampean mantu. Akhirnya gak sido budal. Soalnya nek kono kuwi nek nganu ngene. Lah wis nek dina budal kuwi nek dalane mosok gak diliwati. Wis gak sido wis nek kono ku ndang ngene. Iki jenenge was-was. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sampean Pak nggih, nek pengen sampean asline pengen ngilangi jin apa ngendhalekno Pak? Jin iki kena diilangi apa mboten to sakjane? Mboten to. Wong ndek awake dhewe. Ket awake dhewe lahir iki wis didekeki nur 5. Siji Nurullah, nomor loro Nur Muhammad, nomor 3 Nur Insan, nomor 4 Nur Jin, nomor 5 Nur napa Nur malaikat. Iki gak iso ilang ku awake sampean. Kok jin ditokno di gua. Nggih mboten saged. Tetep ning jerone jenengan niki ditantangan jenengan soalnya sampean digawe cerita ning gone donya. Lah kudune piye Mbak Lis? Berarti dikongkon ngendhalekno tok, dikongkon ngempet. Kok jin di gua? Mbak Lis sampean gua jin teng jero kula nggih mboten saged. Wong ning jero wis di tugasno kabeh iki. Makanya dienane sampean kan pun tak anu to Pak, sampean sing bahas kalau Pak malaikat. Sampean ojo sampean kenal malaikat. Kalih malaikat sinten? Atit. Lalu kok balik kok gak oleh kenal. Soalnya malaikat atit itu setiap hari ini nyateti elek sampean iki lho Bu, gak iso ngendhalekno emosi, jengkel, gregeten. Nek dikandani bojo nyengol-nyengol. Dodone bubuk rasane. Awas ke ditanono meneh ra tak masak. Warung. Iya. Belanjane kurang, Mbak Habib. Lah Mbak Habib kan wis dodol dhewe, Pak. Gak sama kayak belanja gak masalah, aku dodol dhewe. Berdina. Cetai dhewe iki sing dodol iki di celengi. Supir rasio mampir. Oh. Cendang di pesawat ya. Gitu. Amin. Ya tadi gila paribasan toh di pesawat wis wong men guyone lak ngono. Lah iki mang bahas napa? Bahas ngendhalekno. Bahas dosa. Gitu. Awake dhewe merasa was-was. Oh iya. Aku iki mang salat iki mang wis ping 3 ta ping 4 iki mang. Perasa aku iki mang wis loro apa wis 3 ya. Madeg maneh. Jadi nek jero iki salat iki bingung ceritane. Sujud maneh. Engko ndang kurang sitok. Lah ngene iki madhep napa mboten wong pangeran ning ngarep terus iki was-was nek jero iki piye? Gusti niki kula iki ping 2 apa ping 3. Lah sakarepmu susah ngono Gusti. Bisa was-was yo ta. Kan budune gak nunggal. Berarti blarah pikirane gitu. Maka jenenge was-was, jere was-wasil khonas. Gusine ditekoki. Sepuntene nggih Gusti kula niki supe. Lah awak pikiramu blarah nang ndi.